na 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 Oke guys, masih bersama Waris Channel. Backsoundnya pakai mulut aja yo, biar kreatif. Backsound mulut. Oke guys, kita akan coba cek mencari anak-anak Waris Manunggal Roso. Yo, Vino CS, Reza CS iku pada ning ndi sih? Tak golek-goleki mau kok jare lunga kok ora ketok-ketok. Paling ting sekitaran kene. Pus. Tak takoni sik. Pus, weruh Reza ora, Pus? Weruh Reza ora? Saru. Saru itu Saru. Weruh Reza ndak? Lihat Reza ndak? Weruh Reza pura takoni kok. Bul. Weruh Reza ora Bul. Bul. Malah turu iki, Bul. Weruh Reza ora Weruh Reza ora? Weruh. Ayo, langsung saja kita cari yang Bul. Bul, kita cari Bul. Ya Bul, cari Reza ya Bul. Ayo, cari Reza. Ayo guys. Dio, Reza yo, Reza, Vino. Mbok aneh suket-suket kene ora enek Ndi cacahane iki? Oh, tak takon nek bocah ana pengunjung. Weruh Reza karo kanca-kanca ora? Ning kono kae. Ning ndi? Kono. Oke, tak goleki sun ya. Ndi ki Reza ki ora ketemu-temu ya, Reza. Mbah. Tasing kerumput. Nggih niki tasih padosi ana apa lare alit-alit. Mbah perisa mboten teng pundi? Nggih, mboten ngertos. Walah. Nggih pun nek mboten ngertos, Mbah. Lare pundi? Pripun? Lare Kali Jambe, Mbah. Oh, Kali Jambe. Nggih, mboten paham. Walah, nggih pun, Mbah. Matur suwun nggih. Cobi tak mriko nggih. Nggih, matur suwun nggih, Mbah. Monggo. Ayo, kita nyari. Halo, Bro. Guyu. Ketemu cah kayak mana iki? Baru bocah anu ora? Cah cilik-cilik guys, bahasane Reza. Oh, ayo terke yo. Ayo terke. Melu ayo. Terke. Kita cari yo. Duh nanti bocah-bocah niki yo. Reza, Pino. Rene. Oh, bocah Pino. Gawa apa? Tak goleki udah ngumpet. Gawa apa kuwi, Pin? Meong. Oh, ya. Napa? Oh, iki siji ndi? Rapa ndi Rapa? Ndi Rapa? Ah. Rene. Yes. Iki sapa jenenge? Ilham. Iki sapa jenenge? Wis do kenal lurung? Ya kenalan dhisik, salaman kenalan. Kejal kenalan. Ya salaman dhisik kok. Kenalan. Nah. Oh, wis ngerti. Nah, ngono. Ben kenal ben oke koncone to. Oh, oke koncone enak. Yo, dolanan bareng, Jo. Hah? Dolanan apa? Yo, kita coba. Iklan. Ayo, Ja. Rene. Dolanan bocah yo. Dolanan bocah ki berarti
dolanan tradisional. Pengen apa? Dolanan apa? Gibang umpet. Yo, ayo gibang umpet yo, gibang umpet. Saiki Om Pimpah dhisik. Om Pimpah. Eh aja guru. Like, subscribe dulu dong, ngomong dulu. Oke. Salam we urung lho. Ayo assalamualaikum dhisik, mosok yo bareng-bareng kene iki lho. Ngompol dadi siji, ngompol dadi siji, ngompol dadi siji. Ayo. Ayo, ngompol dadi siji. Ngompol dadi siji. Ayo ngomong. Assalamualaikum. Masih bersama Waris Channel, Waris Manunggal. Rasa desane Kali Jambe. Salam. Keruyuk. Iki diajari. Ya, iki diajari ya. Ya. Reza, salam BC umum. Keruyuk. Oke, sore ini kita akan bermain dolanan bocah gibang umpet yo. Judulnya gibang umpet. Nek basa Indonesiane petak umpet yo. Nah, ayo. Saiki Om Pimpah sapa sik jaga? Ayo. Om Pimpah sapa sik jaga? Ayo. Ayo Om Pimpah. Ayo Ri. Om Pimpah Ri. Ayo Om Pimpah. Bareng-bareng. Om Pimpah layung gambreng. Sapa? Om Pimpah. Sapa? Telu. Ya, yo. Sebentar dewek pasang ora. Wis gambreng. Nah, pasang. Pas Ari sik pasang. Yo. Oke. Persiapan yo. Ditung Ri. Loro wis. Urung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wis. Wis ya wis. 1, 2, 3, 4, 5 kesuwen malah ya wis bali madang karo cireng. Yo bali. Yo sabar Ri. Wis. Ampun. Ya, ayo goleki. Ayo nendiri. Kira-kira mabur Ri. Ayo goleki Ri. Ayo Ri, goleki Ri. Ayo langsung kono. Ya. Ketok Ilham. Ana suara. Ayo, tak cedeki ning kono kae. Ayo tak cedeki. Ning kono kae yo. Tak cedeki yo. Digoleki. Ayo digoleki. Ning dia. Neng. Ngisor ki. Darpino. Kadapino. Hah? Iya, ada banget. Ayo. Kurang sopo neh? Kurang capiro? Cah loro apa cah telu? Cah telu. Heeh, ayo. Lho. Ya, kayak dikandhen. Sapa iku? Ya, Paruki kena. Oke. Iki kurang capiro berarti? Hah? Cah loro? Sik. Nyong ngerti. Kayane janjian ning warung. Ya? Ayo enggak cara yuk golek ning warung. Ayo. Reza kuwi lho ning jero warung Reza. Yo, meneng dhisik. Ku digetke sik opo yo. Sik sabar. Sopo sing arep ngegetke? Digetke kabeh yo. Wis sik alon-alon. Ayo. Oh, digoleki jebulane malah jajan. Hah? Macet malah jajan ki Reza iki. Pelakune yo. Kena berarti kurang sapa meneh, Ri? Siji. Sapa ki? Chandra. Yo golek yo. Iya, hati-hati. Apa tuh?
Ja, Chandra nanti kurang sopo? Chandra tok toh? Loh, ket mau urung ketemu po? Waduh, kok hilang? Gejal-gejal golek. Nyora ono kok. Gejal digoleki. Gejal-gejal goleki, goleki. Mbok ning ngisor kulungan gejal, sapa iling ngisor kulungan? Ja. Chandra. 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 Dra. Hati-hati lo gegulung kok lo. Chandra. Hah? Tuh, ki urung ketemu po Chandra? Macan gak iso. Bis ngaso sik jagong. Ngaso sik. Duh. Blosok-blosoke. Nah. Kayak blosok-blosoke, Mas. Oke. Yo, rada hati-hati yo. Duh. Hah? Oh, sandung. Duh, sik ngaso sik. Golek tiluru maneh yo. Aduh, ngaso sik. Iki berarti kurang Chandra tok yo. Waduh, nek ngasih Chandra ilang yo. Nyong sik bingung ye. Kok nyong ditakoni wong tuane kepriye? Iya toh? Napa? Latihan gestrek apa? Sopo sik sok latihan? Duma. Hah? Duma. Apa nganu? Chandra melu latihan gestrek apa ora to? Ora ketok ya? Ketok, Mas. Gedene ketabrakane, Mas. Hah? Ketabrakane. Yo ora ketabrak ora mungkin. Hah? Langsung ketoprak njuk langsung. Gejal ya. Sira coba pura-pura terawang coba aja. Ayo, merem. Ayo coba diterawang aja. Kira-kira ning ndi ya? Ini ngisor kan kowe? Hah? Ini ngisor. Urung isi dadi terawang lho. Ayo konsentrasi, Reza konsentrasi. Merem. Berpati merem. Diterawang. Betul aja diketoki. Kowe aja ganggu apa jenenge? Konsentrasine Reza sira. Ayo Reza. Ini ngisor kan kowe. Nang ngisor ndi? Kono kowe. Ndaan, sik. Ngasun dhisik ku sik. Temenang ora? Yakin ora? Yakin. Ya? Ya sik. Bar iki golek-goleki maneh ya, mencar-mencar ya. Kono sik saka arah kono, sik saka arah kono. Hah? Mas. Napa? Apa? Lali kula. Lali napa? Wis payah betul ya malah lali. Lek aja nang tengah dalan lek kok ketabrak lek kok ngarep ta lek. Sik ngasun dhisik. Wis jam piro ki? Jam 5. Ono jam 5. Anak jam 6. Wis arep jam 6. Wis jagone sekloro. Kosek. Sabar ya. Sabar sik pokoke. Ora kesurupan. Iki kontene ora konten kesurupan. Ora ngerjani nyong. Iki goleki wong iki, urung ketemu-temu. Heeh. Waduh, setiap konten njaluk minyong yo. Gelem. Dompete. Ya, karo ngaso-ngaso dhisik wis. Kecemplung Ndi. Waduh. Iyalah blalur-blalur piye iki? Wis anu ya. Lagi mangare to. Iki sik reget sikile to. Itu sik reget untune kowe. Angel. Nek reget untune. Ya gigi kelincine di ja. Hah? Arep apa? Kodok. Di. Oh iya gajal. Rene. Sebelahan delok untune ngentok. Jajal jejer. Ora mau. Jadi jago. Oh iya yo. Untune meh padane gedingan Reza ya, Ja. Oh iku untuk kekuatane Reza ki ning untune. Pentol Mas ya, pentol. Oh iya. Ngece yo. Ganteng Reza yo, Ja. Ganteng Reza. Napa? Oh yo. Ora. Yo wis dok. Ngaso burung. Wis dong anu urung. Wis dok penak. Yo dicele. Dra. Ya hati-hati. Dra. Hei. Malah kepriye to? Itu tak kondok goleki bocah kok malah do jeblos-jeblos sang. Kai sapa kai? Gajal tili. Reza. Sapa ki Chandra?
Lo. Oh, turu. Oh. Tiba. Oh, pelaku deh. Wah, malam apaan turu jebule wis Andra payah digoleki ya. Oke guys. Alhamdulillah. Alhamdulillah lega ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, kok jajan ya. Oh digoleki kok malah turu lho. Hah? Oh, sing goleki ngasih berjam-jam iki lho. Ya salah turu ning kono. Chandra. Piye? Gatel ora? Gatel ya. Kamu wis komplit. Wis komplit ya. Berarti wis rampung. Ya. Iki berhubung wis sore ya. Wis sore wayahe ngaji. Yo ngaso yo ngaji. Cok sok ngaji ora gajal. Yo, sok ngaji ora? Sapa sik wis? Sik wis Al-Qur'an sapa? Sik wis Al-Qur'an. Sik wis katam sapa? Katam Al-Qur'an apa? Qur'an. Wes, alhamdulillah. Ya wis. Oke. Kita tutup dulu wis sore, kita persiapan pulang bare do ngaji yo. Ya. Yuk, ditutup dhisik bareng-bareng. Jangan lupa di Waris Channel. Channelnya Waris Manunggal. Salam WC umum.